Lah nek sing ora ana kualitasis pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Bakas suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asline kira usah dol sapi, ya wis ngumpul suket 2 tahun terus mbok dol iku. Iku regane yo. Wow, 14 juta. Mulane kanca-kanca sira kelar tuku sapi bendina ngarit wae adol suket. Engko nilainya padha mek sing rumah sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustariquna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane itu sampai nopo nyolong. Ora ngaku lama kok anggap ngalalo nopo nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana, tanah wong kan? Pagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosop. Ya ora iku kowe cergasap terus, kowe cergasap terus. Loh ya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah, itu siri dari berarti Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin bae mboten sah. Pulau termasuk orang yang menentang bahwa sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu. BS atau ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Iku hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku kok rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi dorong persen setengah, nek pajaknya 50% saham. Pinten? 50%. Dieling-eling terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket dadekno sapi, sapi lemu nglahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rada tenan. Nggih to, jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus napa cerdas. Macam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket iku mbok sirami susu, iku ra iso subur. Subure nek disirami tledok, iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono, subure bergantung tledok. Tledok iku najis. Iku pangeran. Lan aja geman gedhe wong dolim temen-temen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae wis pangeran ngono wis. Tugale ana wong kedonyan iku ya elek, tapi umpama ora ono ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ono bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani kedonyan. Tapi barani ora gunane ya keliru, wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajid li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balilo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani rausul makul tahirun, teleke kewan suci napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rontok fase ku dekne di rumah sosial jitu, kancanan wong LSM tahu, kancanan wong dalan tahu, kancanan wong fasik tahu, kancanan wali yo tahu, sehingga nek di rumah sosial jitu. Nek nek khusuk ora tahu kumpul wong, mesti rumusé ku jeblok. Tapi ora tahu maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nek di rumus wis jitu, kula kancanan fasik ya biasa, kancanan wong dolim ya biasa. Kuwi kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon.
Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Letong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Tusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to. Wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalisan. Iku pengiran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pengiran ngoten niku. Ora iso bantah mimpi ni farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyarib. Itu wis pengiran. Terus ya ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Jadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyemot kompor bareng sakniki. Nek keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa niku. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah udah tak ada najis ora kok takut hukumnya. Karena itu dari negara gratis. Nah, kalau bayar itu yang masalah. Malah tak ada hukumnya najis ora kok. Hukumnya kula jeling Kiai Sarang debat bae Kiai Kajen. Perkara Bandeng nak gede cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresiki. Imam Nawawi terkenal Senawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan Bandeng nek diresiki kan ijek ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Kok jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Dari Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Debat ngene wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Terus kacau debat terus kacau. Mulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat yang begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas. Nak suket mbek sapi itu ternyata nilainya sama. Lho tak sampean takok, suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau yang ngenteni 2 tahun. Paham iki? Lha ternyata gledek mlitene sapi koyo ngono, regane padha mbek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu enggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadlama lam ta'mal yadaka. Kalau apal hadis. Al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama la ta'mal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadolku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda tapi Anda enggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda enggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya ya, maka harus kadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham geleng-geleng niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane iki napa? Tanah. Mulane Kiai Kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng mesti ra iso ngaji. Riyen dalem Mbah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara kuno ngaten niku. Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen Kiai Kajen nggih buyut-buyut kula, Kiai Kajen nggih buyut-buyut kula, Kiai Kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nek beda kudu 180 napa derajat.
Pertama wong rak mani, mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil digo apa? Mergo dekne ora gunane. Mulane cara janin ku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ono apa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat gitu. Yang mati mboten ning akhirat, tapi ning alam apa? Barzah. Alam barzah ku di cirine iku diberi tanah jare iki kajen. Eling-eling. Alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam itu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo wong cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya terus gendang iku ora oleh. Wong cek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya dadi kowe ora tau rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati. Dadi napa? Nggih, tapi wali songo yo repot ora kok dirami malah kayu napa? Jati. Lah malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula ngakoni jenengan ngalim, mau salah sithik. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, ya tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, nang kuburan nak ngrukup ngene empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberi prek. Lah iki kan dicek 3 meter, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai kajian buatan kerso gendeng ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Enggak tuh. Damel jerami, damel kayu jati langkung larang kan? Nah, sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi di tiang-tiang riyen. Tapi kayak cara kula ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nah, mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ini wow, menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan? Sing ape dadi Mustafa sing melete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau geletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang geletek ambek letong. Mergo subure ngangge napa? Letong. Letongnya asu barang menapa. Macam-macam ora timot leno wis macam-macam. Iku pangeran. Lane pangeran nerangaken an'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat an'am. Lah jane nek diterjemah pangeran hebate ngono ki mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Dadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Anak sing ra utul ilmu ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ra tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan bareng dadi orang gantung ulama terus ya latihan, ora kuat anut. Joko ora iso mikir dhewe sok cerdas, bareng takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham ya dadi kena apa suket dibakas Quran apa wafa kihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am, nggon pangonane kewan. Ku suket iku unsur kehidupan. Ya suket itu unsur nopo kehidupan, kau ngelahirno sehat kewan, kewan ngelahirno susu, susu dari kebutuhan pokok nopo manusia. Itu sebenarnya anna soba benal ma nopo soba summa syakko kenal ardo nopo syakko faam basna fiha habba wa inaba wa qotba wa zaitunau wa nakhla wa hadaiko khulba wa fakihatau wa bayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhannya manusia itu dibarengno mbek kebutuhannya an'am. Nah an'ame sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lan Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham ya? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa mata allakum wa li an'amikum.